Wamang kata bahu. Waman utai sapane wong. Kata bahu nulis sapa man. Ing pal ismul awal ajin. Ajin ahujin jali aja. Ajin. Ismul awal. Ing ismul awal ya ajin ya. Niki ajin, ajin iki kirane apa? Ajin ahujin iki bahasa Syria. Wa bakhara lan ngobongi dupa mandu ing ajin ya, tulisannya ajin. Bilut kalawan kayu garu, kayu sing kaya menyan wal Jawi lalu wal Jawi klebu menyan Jawa. Wadakara zikir man alahi ing atase ajin ngiringan iki lho tulisane Al isma ing asmo ajin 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 ping pira Alfamar ping 1000 ambalan kana mengko ana man makbulan bakal ditampa opo keturutan kabeh Indah jaminas ana sekabehaning para menungsa. Wa kullu man tes kabeh wong. Ro'a kang ningali sapa kullu man ing man kata bau. Ahabe ku seneng sapa kullu man ing man kata bau kabeh wong. Seneng ring sampean sing gawe jimat iki. Wa akram mulya ana sapa kullu man ing man kata bau. Kabeh wong mulya ana sampean. Makana ana sapa man kata bahu man ngarep lho. Wajihan indal muluk. Iku wajihan den mulyakno. Nek agung ya. Indal muluk ana sadinge raja-raja. Wal kubara lan penggede-penggede dadi wong agung dadi wong dimulyakno. Waman kaya sama kata penulis mandu ing ajin iki karek niru ya fi syarofi samsi ing dalam mencorongi bintang samsu nama bintang ben jam ganti delok jam piro yo nulisnya ala hari yang atasnya kain kain sutra kaya kain aswar kang kuning delok kain sing kuning nulisnya bimiskin lawan misik Zafar, Zafar, nama-nama lengo ya, lengo-lengo wangi ini pak. Memisik Zafar, gak ono coro jowo nih. Wama iwitin lan banyu, banyu asale wirtin kan mawar banyu, kembang mawar tapi saiki loh, banyu nih kembang, kembang, wis timpung apa leng wama itu udah di lengo, lengo nih kembang. Nek kene gak ono. Wabakhara ngobongi dupa man hu ing ajin. Biwiri bi ambarin kan ambar iku nama apa arane menyan wani ambar lengo wangi nama lengo minyak ambar. Nama suatu minyak wangi. Mengapa hadam-hadam itu senengannya bongso wangi-wangian, lawangi gak podo. Tapi dhewe aneh, menyan Jawa iku sing seneng bangsane gendruwo-gendruwo iku gak mumpakat. Diubungi menyan Jawa, mbah nek Jawa kok sekadung. Digawa teko India supaya jin setan bekecil cek nurut lho duwe menyan madu. Biyen danyang-danyang diubungi menyan madu. Malah jinnya numpuk, setannya numpuk. Nganut perintah sampean padha mek kepengin asu moro kayak daging kayak moro tipenya wanda karo landi kirman alahi ing atase ajin ya ismadzat ing asmone zat ya Allah Allah ya ismudzat alfamar ping sewu ambalan dikir Allah Allah ping sewu wa ajin moco ajin ajin alfamar ping sewu ambalan coro jowo ini kono kabeh ajin aujin nala mongko merkuleman
izaning kamulian aurifatan utawa pamahabatan rifah keluhuran ya mahabatan wibowo es nek waktune wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.